Pak Jumadi. Calon-calon. Iki mau centak gawe dhuwur. Centak gawe dhuwur ning aku ora kuat. Aku yo wis mikir ngono. Ayo. Yo Res yo. Paris dalem lho. Lambemu. Yo. Dalon-dalon Pak Jumadi. Dipikir sing enom. Sing tuwa-tuwa. Golekno dalan Gus. Golekno dalan Padang. Ya. Burat wangi ler Banjaran Sari burat wangi ler Banjaran Sari kembang tawa
Dalon-dalon cok, dalon-dalon. Ya. Aman pokoknya aman kowe wis apik le. Sesuk sreg pindah le latihan ya le ya. Ya. Aman. Paris, dalem le. Iki terus kepiye, Riz? Iki eneng lagu kreasi meneh le. We, kreasi. Garapan aku ro Jumadi meneng no. Dongake. Niki wau warake Kiai napa le? Kiai Suro mangkati. Suro ki tegese wani, mangkati ki cukup, nek bayarane cukup ya diangkati. Dalon-dalon dilaras ben kepenak to ora perlu grusa-grusu. Sing penting ora suwuk kersane ngalah. Ayo ngono to. Iya. Weh, penyanyi ini guru montak manduk to ora gelem nyuwara. Kakekane. Sluku bathok. Bathoke elo. Si Rama menyang Solo. Leh olehe payung muta. Jenti loloba. Wong mati ora obah. Yen obah medeni bocah. Yen urip golek
Dalon. Kose Mbak Ismi ditata. Iki sluku-sluku ora sluk-sluk ya. Ayo bacutke. Menjang Solo dan mulai payung muda jadil lolo wong mati ora obah yen obah medeni bocah yen urip golek duwe Allah masole ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim suku kato menyang Solo le golek payung muda wong mati ora obah yen obah medeni bocah yen urip golek duwe masoli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim suku batok ilah si Roma menyang Solo dan golek payung muda lupa wong mati ora obah yen obah medeni bocah yen urip golek duwe masoli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim menyang Solo dan golek payung muda jadil lolo wong mati ora obah yen obah medeni bocah yen urip golek jebule Cina mati iki nek medeni ya Pak Jum ya. Angge medeni bocah nek urip golek duit jajalanat ade urip ra iso golek duit ya Pak Jum. Wah, ini sare berguang gak angge. Iki terus kepiye, Cok? Ben dipikir sing enom. Ayo bacutke. Tenan to sing bende rime bodol to nyeplos kile asile nek kowe ra kleru ora ana sing digrenengi jan-jane iki biasa salah sapa Mas Irul jumeneng sip kok nganti sliramu makatake tresno ora nyono diku uga ora ngira yen saiki uripku banget nelasa
iru Sono sliramu nate prasetyo susah dilakoni kami lilo kula anggur ngira yen sliramu citra kal kromo le karo priya liya Aku tak sekelus-elus kok menawa kecetit ya. Ayu tenan. Ya. Rahwana Raja Ngalengko wis dadi awu Simono krawal kali. Obong gede jroning praja Main ke, Cok. Ini ora dokoke. Iya wae ning kok dokoke nggon Wirayuda. Aku mudeng kok Agus ki jan mbuh kok wonge wis jan. Bacute apa sing ngendang? Terus kepiye? Dilo mandeg ngene iki rak ya kepenak to Pak Jum. Ya ora pati mangap-mangap. Ora timangap-mangap. Garap wong tuwa ki ora sak senenge dhewe.
Sing sisih begogok, sing sisih ngadeg. Ayo gentenan. Nek begogok kabeh ora kepenak, ora kepenak. Lakimu buktine kanca-kanca begogok kabeh, aku mau ngadeg dhewe karo Irul. Longop kok. Wah. Suwuke medeni Pak Jumadi. Iki rada kersane ngalah sithik. Kaya diripet lamuran kok. Iya, jan. Pokoke sing bloloki ngisor kuwi lho Pak Sri Mburi kuwi lho. Wah, ya. Bloloki cah. Mari ngelak. Yo, Leo. Pengendangnya yang ngelak Pak Sri jebule. Pamitan aku ngombe sik. Ngombe sik ngono ora apa-apa. Ngombe oleh ora apa-apa le. Ngombe oleh. Milih sing campuran apa sing milih sing wantah? Apa susu? Ya. Susu ya ning loro ya. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumine goyang. Bacotke lagu wajib Panaku sumo. Iya. Ayo. Kidul kae apa manuk Baladewa. pakanane apa Undi Jawa. ayo para kanca Taat ing agama ben uripe ayo menawa mulya Kidul kae apa manuk Baladewa. pakanane apa Undi Jawa. ayo para kanca Taat ing agama ben uripe ayo menawa mulya
penyanyi, penabuh, pemusik iki ora mung sak butuhe lagu. Pepeling tumrape kowe-kowe kabeh tiruwa karo aku, taat mring agama supaya uripmu besok kowe mulya. Ya, ayem tentrem ki ya nek pacare teko. Wah, lak ngono to. Ayo, bacutno Riz, bacutno aja suwe-suwe Riz. Pacare teko. Mbah Kemo kuwi Mbah Kemo. Eling sira manungsa. Eling ono padha salat ngaji. Sadurunge patekanan molo ekan juru pati. La ilaha illallah al-malikul aqul mu'min Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'adil amin. Eling sira manungsa, eling ono padha salat ngaji. Sadurunge katekanan malaikat juru pati. Warokane wis dadi kabeh, Cok. Nek terus dangdutan kepiye, Cok? Kepenak apa ora? Luwe gathuk luwe. Wah, luwe gathuk. Penonton dangdutan cocok, Cok. Cocok. Cocok, Cok. Cocok. Bojo loro Ismi. Yo.
satu tembang Bojo Loro bersama Mbak Ismi. Berikutnya dikasih tembang-tembang manis bareng bersama Mas Irul Sekar Rimba. Sing ora sah duet. Nggih, monggo. Zip. Rama itu sapa wong sing ora kangen adoh bojo pengen turu angel merem. Rama itu sapa wong sing ora trenyo ra kepethuk sawetara pengen percaya aku kuat no hatimu cahayu ente nono tekanku. Matur suwun. Turangga muda budaya. Barang-barang yuk. Layangmu tak tompo wingi kuwi wis tak waca apa karepe atimu rejo ati iki maca tulisanmu ra krasa netes selo ning pipiku. Yo umpama tanganku dadi suwi iki uga aku mesti enggal engkau piye mergo kahananku cahayu tenono tekanku. Siap mas. Terima kasih. Yo yo Turangga muda budaya. Matur suwun warga Pakem. Yang hafal nyanyi bareng-bareng yuk. Rama itu sapa wong sing ora kangen adoh bojo pengen turu angel merem. Yo, yo, yo. Suaranya bareng-bareng. Rama itu sapa wong sing ora trenyo raga pedho sawetara pengin weruh percaya aku
Wedok sawetara pengin weruh matur suwun dulur. Layang Kang. Terima kasih Mas Rono. Nggih. Sisan dene dikasih sebuah tembang Segara Madu. Rere Klaten bersinar.
bendere.